Sama. Bismillahirrahmanirrahim. Inna jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fayya ilal asqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa alqaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna tak temene ingsun Allah iku ja'alna iku gawe atau menciptakan sapa Allah fi a'naqi ing dalam pira-pira gulune anak jamae kata untuk fi a'naqi ing dalam pira-pira gulune sifat ing gawe ahlan ing pira-pira tutup ahlan ing pira-pira tutup kita pira-pira belenggu kita pira-pira rantai sesuatu yang menyiksa. Bi'an dhamma gambare Arab yen to den kumpulno ilaiha maring anak apa al-aidi apa pira-pira tangan. Li annal walla krana sak temene sing darane gulul utawa al-wallu iku yasmaul yad. Iku iso ngumpulno apa al-wallu utawi gulul al-yada ing tangan ilal unuki maring gulul. Fayam mutawi al-aidi al-aidi dikece pira-pira tangan iku majmu'atun iku dikumpul didadekno sitok ilal akon maring pira-pira jambut utai akon jamu zakon iku jamae kata zakon waya zakon mustamul lahyan iku nggon kumpule uang loro cara tengkembang uang loro. Fahum mukmahun, mongko te kufar iku mukmahuna iku wong sing ndangak, tapi ndangak sing gambaran jelek ndangak sapa kufar. Rasuluna sing ngangkat kabeh usahum ing pira-pira sirah-sirah kufar. Layak tatiuna ora padha kuat sapa kufar qobda ing napa jenenge dilokno ruh. Niki dawuh Imam Suyuti dimulai saking dawuh versi utawi cara bahasa kitab India. Wa hadzal kali iku tamthilun iku mu'tamsil artinya satu perumahan. Niki kula terangaken saking satu madzhab sing banyak diaku. Terus jemben teng neraka nggih. Teng neraka niku gambaran rata-rata ulama gitu. Kalau cerita rata-rata ulama, jadi seperti kemarin kalau hanya memprioritaskan ini satu proses supaya anak-anak takfir itu ingat lagi. Rata-rata ulama ini gambar roti yang rata ini terus sirah tangan, nopo inna ja'alna fi a'naqihim nopo ahlan. Tangan itu bi'an tudamma ilaihal aidi. Tangan disalat nopo gulu. Terus dua sikut tangan itu fahya ilal asqon fahum mukmahun terus ngeten sirahe diangkat terus yang sing teng penjara itu terus ngeten kula contohaken riyen ulama ngeten jadi dalam posisi dibelenggu ngeten terus ngeten malane cara kiai iki kuno tiyang mlebu neraka niku istilahé diglundungno ning neraka mergo posisine pun ngoten niku nggih. Cara dia kuno andarane tumben wong nakal diglundungno. Diglundungaken ing dalem. Kok posisine pun kaya bal mun ngeten. Dadi niki sendekap ngeten.
Mulane istilahnya tiang kuno nak darani diglundungno teng neraka. Nah terus batuk ya. Batuk itu dugi tok sikit. Ya ini kalian sing apal-apal Quran bertanya eling. Jadi Quran itu walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Umpama Quran ora apa Allah mesti banyak pertentangan. Artinya antar ibarat, antar redaksi tidak salah. Penjelasan surat Rahman bayane nggih ngoten. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayuqadu bin nawati wal aqdam. Yu'rafu itu dikenali sapa al-mujrimun, kira-kira wong sing dosa. Somben tenggene akhirat teng ora-ora maksad. Yu'rafu itu dikenali sapa al-mujrimun, kira-kira wong sing dosa. Oleh dikenali lewat apa? Simahum kelawan alamat-alamate mujrimun. Sausé wis dikenali, diidentifikasi wis jelas fayuqadu bin nawati wal aqdam. Fayuqadu mongko den alap apa bin nawati lan pira-pira gondonan wal aqdam lan pira-pira delamaan. Nggih, gondonan dikumpul ambek napa? Delamaan. Dadi posisine ngeten. Yen saya posisine ngoten ngoten. Di posisine pun pokok koyo bal. Mulane wong kuwi ora darani diglundungno nen rokok itu posisinya apa? Itu jenis payu kau itu bindawati nawa wal. Terus syafaat lah ini kita perlu dimengerti. Lah syafaat itu nunggu indikasi, cara bahasa nunggu alamat. Terus jemben kanjeng Nabi teng orang-orang masyar itu semua nabi jadi saksi. Jadi saksi atas umatnya. Jadi Nabi mungkin tidak di sing umatnya sing bener, di sing ora bener. Dan itu ini gampang. Mergo yo ora kudu mujrimuna iki. Ini sing disebut Quran yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nak raine wong saleh banget itu padang banget. Nak tengah saleh ya setengah redup. Nak saleh pas-pasan ya kelap. Kelip. Terus wa taswaddu wujuh sing dosane akeh ya wajib kuwi. Sebab itu nanti nabi-nabi ini gampang. Mergo pun nenten bisima. Jadi ku nak tiyang sae simalum fi wujuhihim min athari sujud. Jadi nak wong apik ning wajahe ana bekas athari sujud. Kula nu berkali-kali mimpi saking seneng kula temur. Kula mbayang wong Al-Qur'an itu raine padang, sirahe padang, sampai tangane sampai sikile padang. Mungkin tentang hatinya namun wonten 1-2 ayat kelip-kelip sesuai kapasitas masing. Nah, saking nur ini mungkin Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi itu ngertos di umat. Jadi itu yang disebut Quran yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'aluhum baina aydihim wa bi aymanihim. Ya, yaquluna asminna nur. Nenggone dina kiamat ku dina sing wong mukmin mukminat yas'aluhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong arep yo ana nur kok nguri yo wonten. Lha ketika wonten nur niki Rasulullah ngertos nah iki umatku sing loyal, iki umatku sing bener. Jadi dari sekian miliar orang di masa itu Rasulullah ditanya lewat nur. Sebab itu Rasulullah nak marah itu mau Allahumma salli qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa andami nuran wa min qalbi nuran wa ali nuran. Karena dari nur itu ya Allah mripat kula diparingi nur, ati kula diparingi nur. Sedanten saking arah kanan ini diparingi napa? Nur. Terus wa ali nuran. Bahkan semua tubuh saya juga kasih nur. Mergo dari nur ini nanti sing bedakno mbek wong munafik. Ini ku wong munafik, wong kafir zaman orang-orang masa orang duwe apa. Ini sing disebut sing ngene Quran yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu duruna tapi min nurikum ila siwarakum falamitu nura qadhiba bainahum bisuril lahu babatu fi rahmatu wa dhullu min ibarihim ada. Ning ora mangkal wong munafik do celuk-celuk ning ngomong ngene. Aku tak inur. Dadi napa nak tabis minu rikum nak tabis. Aku iki ning dunya kancamu mulai tak inur nak tabis minu. Nah ini kalau cerita itu betapa Quran ketok ukur.
Ini ketika Quran menghentikan, yo Rabbul mujrimun najisi, wong dosa itu dikenali lewat alamat. Lah alamat itu ini jenenge ketok pisah. Pisah itu wanta zilya wa ayyuhan mujrim. Wong sing dosa kowe saiki pisah. Maksudnya pisah contoh wong apik, senajan to zaman ning dunya kanca, zaman ning dunya keluar. Itu ben pisah sing disebut wanta zilya wa ayyuhan. Lah ketika pisah sing beda apa yaiku yauma tabyadu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ini menempatkan di antara Quran ini menempatkan nanti yang lain kok di malum di wujuhihim min asari itu zaman dunia bekas-bekas sujud itu jadi alamat sujud. Nah, tiang-tiang itu kemudian wonten alamat watak waktu nopo. Nah, ketika watak waktu wujud itu Allah minta ini wong dusta. Dan namun dusta kayu kodu bin nawasi wal antara yang berdoa tidak seperti tok ambil selamaan ini wong di tuwek mulane bener iki ngono nak darani wong digludurno ning rokok mergo posisine wis koyo bal nggih posisine tiyang koyo napa bola kagak bal. Ya niku sing termasuk diketakno Yasin inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan bi an tudamma ilaiha al-aidi. Jadi tangan dikumpulno tok dulu. Batuk dikumpulno ambek gelamang. Ya naudzubillah napa min. Mulane wonten tengene hadis qudsi ini tengene Muslim tengene Bukhari ini termasuk hadis yang musma'alah. Kanjeng Nabi diutus Allah nyuwunaken mawasan Quran saking Ubay bin Ka'ab. Ini sebagian riwayat disebutno Abdullah bin Mas'ud. Tapi ulama itu ijma bahwa hadis itu sahih. Ubay bin Ka'ab nangis, ya Rasulullah aqra'u alaika wa alaika unzil. Cara Jawa, mosok kula maca Quran teng ngarep jenengan. Wong Quran diturunno teng jenengan. Aqra'u alaika wa alaika unzil. Mosok kula macane jenengan wong Quran diturunno teng jenengan. Terus jawab kanjeng Nabi, inni uhibbu an asma'al umul. Aku itu seneng nak Quran diwaca sanga liyane. Ini mulai wonten tradisi jemaah. Di Rasulullah yang dari zaman dulu tidak mesti mau Quran terus kadang untuk sahabat sing wacanane sae itu mau Rasulullah posisinya namun jangan itu jarani jemaah atau kata istimak samaan simak di Jawa istimak. Dan itu ketika Ubay bin Ka'ab Abdullah bin Mas'ud mau pas surat Nisa ini 4 ayat fakai fariya jinna min kulli ummatin bisa diisi wajib nabika ala haula inna Muhammad pakai faidatina Muhammad kue itu bentuk piye ketika aku setiap umat tekano seksi terus wajib nabika ala haula sayyidah wajib lan tekano insun Allah jika lan sira Muhammad ala haula ngate mengkono-kono ngate sahidan sing dadi seksi. Lah seksi kunci itu kan Nabi Muhammad. Karena di nama lalu beda lagi dari sekian miliar orang Rasulullah kita ini mau Rasul Muhammad di sisi manggung tiang tay di sisi manggung diwujudin minahari. Jadi ini hampir sekali karena dari wajah mereka dari tampang mereka atau bahasa putih ini atau bahasa intelijennya kan ketorong rai-rai mesum orang yang apa ketorong. Nah, mulai dia tetap ukuran itu yauma tabyadu wujuh batas waktu nopo. Dan itu terus Kanjeng Nabi terus nangis. Mereka ngendikane teng Abdul bin Mas'ud indah wis tok kono wae. Mergo nanti Nabi terberat itu ngadepi teng orang-orang makar ngadepi umat. Nggih, ngadepi napa? Umat. Mergi Rasulullah pinten mulane kula gadah guru keyakinane kowe nak iso kok butuh sapa dengan ngelakan Nabi kono ora makar tu miliaran orang sing mlebu ning swarga gantung ngapake kanjeng Nabi akhire Nabi ne piyambak sedaya ning swarga ketinggal ngono umat lan sampeyan agak kepen ngelo Nabi ning swarga sing duwe napa bisa dadi orang ngelo kita kanjeng Nabi.
Tapi Kanjeng Nabi sebagai pemimpin memang pernah beliau minta syafaat itu pernah. Tapi itu sekedar fasilitas, sekedar bukti senangnya Nabi dan umat. Tentunya hadis Muslim diterangkan innalikul nabiyyin da'watan mustajabatan wa aqtabi da'wati syafaatan li ummati yaumal qiyamah. Semua nabi nanti di permintaan sing disembadani Allah dalam dunia. Aku duwe donga andalan tapi ora tak mutu. Mergo jatah dongaku mustajab, sok tak nyafaati umatku ning dina qiyamah. Mulane Nabi satu-satunya Nabi yang paling secara basariah pola kalah. Teng Mekah diusir, kelumpa-lumpa nganti teng Habasah. Nggih, hijrah Kanjeng Nabi teng Madinah pun hijrah ketiga. Nate teng hijrah Al-Habasatil Ula nggih. Badhe niku hijrah malih teng Al-Habasatul Tsaniyah. Badhe niku hijrah paling sukses sing ditulis sejarah terus nembe hijrah teng Madinah. Mergo Nabi setiap kali untuk fasilitas donga mustajab mboten nate dipakai. Mergo ngendikane Nabi wa aqtabi da'wati syafaatan lil ummati yaumal qiyamah. Donga andalanku ora tak niku, aku yo ijo isuk dadi jatah aku iso nyafaati umatku ning dina qiyamah. Ini jenenge fatai fa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid. Ya, terus nenggone dino sing sampeyan setiap nabi nyekseni umat. Lah Nabi Muhammad sebagai saksi kunci wajib nabi ka ala haula'i syahid. Terus diterusaken teng Quran, yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa aqalu rasul ala tusawwa bihimul ard wa la yaqumuna murabba hadisa. Ketika wis divonis ya, sing rai-rai maksiat wis divonis, wis jelas wong maksiat. Nah, wis divonis maksiat terus wau nggih, tangane dibelenggu ning ngene gulu, bathuke didapok teng ngene dalaman. Jenenge yo ora kul mujrimu rabi maun, fa'qadu binawati napa? Wala. Namun posisi ngeten wis jatah disabut malaikat dilebokno neraka. Terus yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa atawur rasul law tusawwa bihimul. Mereka saat itu sangat berkeinginan umpama jadi lemah. Lalu sawah dihimul, umpama jadi bumi, jadi lemah. Ini bisa disebut dengan juz amma. Ya, wong kafir akhirnya muni ya alaitani kuntu napa? Droga. Mbok yo zaman iku sok ben aku mau trimo dadi napa lebu. Intinya ini kalau ini bagi cerita betapa Quran itu jami'un lil ma'an. Quran tidak pernah terjadi kesilapan kok kasiro. Semua ayatnya sama-sama munasabah, sama-sama terang. Dan dengan tanglet dalam proses-proses niku, dalam proses-proses niku wau. Fajailal asqani fahum mukmatun. Wong wis antarane bathuk didapuk teng napa? Jamaah. Tangan pun dibungkus. Dan ini terus ulama, dan ini kalau cerita malah, ini terus balik ke ulumul Quran. Kalau ada ulama kurang ajar, terus ulama Mu'tazilah, ulama-ulama yang adalah rasional. Digeludung lalu anak-anak bumi. Wong geludung lalu butuh nggon geludungan. Padahal zaman itu dari orang-orang bumi. Dan ini terus balik wonten ulama semua bahasa Quran yang menyangkut akhirat. Kok menyentuh alam fisik, itu dianggap inayah. Kalau kalian balik, semua bahasa Quran yang menyentuh alam fisik, kok gambaran akhirat itu dianggap inayah. Artinya itu betapa menjadi gambaran betapa susahnya wong kafir. Namun, nopo gambar? Karena nanti wis ora alam fisik. Ini ku yauma tubaddalu ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahi wahidil. Ya, mulane zaman ini kedangetot. Pendapat-pendapat tentang Quran kok diakal. Niku mesti salah. Contohnya kaya Mu'tazilah. Mu'tazilah nanti saat ini meyakini swarga dan neraka urung ana. Ya, swarga kalian neraka saat ini derengan. Derengan cara Mu'tazilah. Alasan Mu'tazilah swarga cara Quran wa tari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhat samawati wal ardh.
Kowe itu kesusuan ning swarga. Lah swarga iku apa? Jannatin sing arduha samawati wal swarga sing ambane sak langit bumi. Lah saiki ana didapati. Wong ambane swarga iku sak langit bumi. Lah nek saiki ana berarti kan barang luwih gedhe didapat barang sing luwih cilik. Swarga kan barang sing sangat gedhe. Wong ambane sak langit bumi. Lah nek saiki ana didapat mulane keyakinane Mu'tazilah swarga digawe sakwise ana kiamat. Lagi Allah gawe swarga gawe napa? Lah nek keyakinane ahli sunnah swarga saiki wis ana apa wis ana. Sing ngerti persis ngomong Allah Subhanahu wa taala. Mergo nak nuruti alam fisik. Nggih, nuruti alam napa? Fisik. Misale bumi, langit, planet. Iku dibayarno pangeran swarga iku ambane sak iku kabeh. Lah nek iki ana didapok iki jenenge ardukan samawati napa? Nah, terus akhirnya setiap bahasa yang menyentuh fisik dianggap namung kinayah, namung mas. Itu asal usulnya kenapa terus jadi kelompok wonten Mu'tazilah, wonten Khawarij, wonten Rafidhah, wonten Ahli Sunnah wal Jamaah, terus samangke wonten Syiah. Teng Indonesia niku ten Jepang niku tercatat 250 aliran. Di Islam teng Indonesia piyambak. Yang populer kan NU kalian Muhammadiyah. Mungkin sempalane wonten Jamaah Tabligh, wonten LDII, LDI, Islam sejati. Itu tadi ya, karena awal dari membaca Quran itu sudah beda. Ini kalau mengatakan tentang para hafid, tentang para santri. Sebab itu di ulama itu wonten tradisi ilmu musalsal. Ya, ilmu yang butuh silsilah nanti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tanpa ilmu silsilah, tentu Quran itu menjadi liar. Mergo Quran akan dipahami secara sepihak. Ini kalau bolak-balik matur nak haji teng Jogja teng Bojonegoro. Islam sejati niku nak salat itu madhep mulon, kadang ngetan, kadang ngalor, kadang alasane qulillahil masyriqu wal maghrib. Allah ana ning ngetan, ana ning mulon. Nak salat madhep mulon tok, kesane Allah kan ning mulon tok. Jadi kudu ngetan, kudu mulon, kudu ngalor, kudu itu. Justru madhep mulon tok ketok ana sejati, kesane Allah nang tengku. Akhirnya kan awake Islam sudah mergo sing luwih ngakoni Pak Enama tuwalu fatama napa wajuwa pe madhep diwae fatama napa wajuwa ning kono kok ana wadahe iki buta ulama kita mriki ini. Lah Islam sing terlalu rasional secara matematika nggih ngoten gadah mazhab piyambak. Itu untuk paling gampang madhep kiblat. Nah cara Quran fawal liwat jaga satral masjidil uang wajib madhep arah. Jadi buatan wajib madhep Ka'bah, wajib madhep arah Ka'bah. Tapi nak berpikir nak wajib madhep arah Ka'bah, mesti sholat masjid tak dunia salah kabeh. Ya bener salah budi. Ka'bah ambabane paling 40 meter persegi, betul enten. Yang lebih 10 meter persegi. Nah 10 meter persegi, berarti logikanya itu semua masjid luasnya harus tidak lebih melebihi luasnya Ka'bah. Mergo efek dari lebih luasnya Ka'bah antar negara bisa ganti negara kan? Enggak kan? Geser sekian senti atau sekian meter sangka antar negara itu ganti antar. Misalnya Ka'bah berarti 10 meter. Tujuannya nak wajib madhep Ka'bah semua masjid bentuknya itu 10 meter, karena yang kelebihannya ini kan misalnya Ka'bah yang memiliki, Ka'bah yang memiliki namun 1 meter, berarti masjid bisa 1 meter. Karena kalau yang dari sini tentu madhepnya kan 12, kami memiliki juga 12. Mulanya dari ahli matematika, sing ahli falak, sing yaumarat bil qiblah ini kan. Masih pun dihitung yang marah bil qiblat itu tetap keputusan akhir mau Satral Masjidil Haram itu lewat diri arah, pokoknya arahnya mulong. Mereka mau pas tentu sholat itu salah kabeh. Gitu nih. Andai kan wajib madhep Ka'bah tentu masjid ra oleh luasnya lebih luas apa
Ka'bah. Mergo sultan mesti mleng. Iku artinya apa? Umpama nuruti rasul, lalu Islam malah gak karu-karuan. Kudu ana silsilah kaya zaman Kulo niku selawat ini rois teng sarang, rois takrib, rois mungkin. Niku nanti tangleti ngaten nggih bingung. Mergo nuruti rasul. Gus salat itu paling apik nak jamaah sing. Ya, nak cara fikih kan salat paling apik imam sangka arah kanane napa? Imam. Jadi saf terbaik adalah makmum sing arah kanane imam. Lah timbang sing arah kiri apik iki. Ya apik arah kanan. Cara fikih kan ngoten. Nak ngono ngene Gus ben Abdul kabeh. Masjid iku imame pojok napa kiri. Sehingga dengan desain itu makmum ning kanan kabeh. Abdul kabeh. Jadi kriteria fikih apa diwujudna secara fisik. Ya, imam pojok nang kiri ben makmum an yaminil imam. Jadi dengan imam di pojok nang kiri dijempetno otomatis makmum teng kanan. Dan berarti Abdul kah? Abdul. Nah, ngono Pak. Oleh artinya Islam tak nuruti akal terus gak karu-karuan. Terus kalau tak ngerti, yo masjid dibangun ngono terus yang paling apik sing ndi? Ya sing para imam tuh. Nah, kalau mubeng ae. Artinya ketika imam dijempetno teng kiri juga nanti punya masalah yang paling abdul sing parek imam. Berarti sing adoh gak pati abdul. Jadi ada pertanyaan apa mubeng ae. Dan para imam sedang. Makanya agama itu rasional dalam konsepnya, tapi kamu jeruk-jeruknya ya karu-karuan. Nah, orang Yahudi itu paling memanfaatkan logika akal untuk meruntuhkan Islam. Nah, ini yang disebut Quran wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli napa. Jadi setiap nabi itu pasti punya musuh orang-orang yang pinter memutar balikan lidah, pinter otak-atik akal. Nggih, provokator adi. Akhirnya lewat putarane akal itu dadekno Islam itu lemah. Zuhurfal qauli napa? Ini contohnya gampang. Zaman Nabi teng Madinah, hijrah teng Madinah. 6 bulan pertama, 16 bulan. 16 bulan pertama Nabi sholatnya madhep Baitul Maqdis. Nggih, madhep Baitul Maqdis. Berarti madhep Palestina. Wong Yahudi kok ibar tenan. Muhammad iki apik. Ngaku dia agamanya tapi dia apik. Iku anut senior juga agama Yahudi luwih napa? Senior. Kiblate wong Yahudi teng Baitul Maqdis, Nasrani teng Baitul saiki apik. Artinya dia agamanya tapi kiblate anut. Mulane Nabi lan rukun Yahudi lan kiblate sama. Suatu saat Nabi Muhammad diitopi ken madhep pawali apa palang waliyan naka kiblatan tardoha pawal liwat data satral masjidil haram. Ini yang disebut tengene juz kalih qadnara taqallu bahwa jika fisama palang waliyan naka kiblatan tardoha pawal liwat data satral masjidil mat. Aku ngerti, nak kowe sangat berkeinginan kepengin madhep Ka'bah. Wis kowe saiki madhep Ka'bah. Wong Yahudi pinter. Terus gawe itu sahabat-sahabat sing imane lemah dikane. Delok le nabi sing ngaku nabi gak konsisten. Ini muni kiblate madhep Baitul Maqdis. Saiki muni madhep teng Ka'bah. Agama ora jelas, gonta-ganti kiblat. Kowe roh Nabi Muhammad ganti kiblat. Apa? Ini kangen keluarga ini. Mereka ada uang perantauan. Nah, dia yang Mekah. Hijrah dan Madinah. Waktu mau kangen-kangenan. Ini macam Mekah pagi ini kangen apa? Keluarga. Ini kok kata. Mulane yang Madinah ada umum munafik. Mereka masuk akal logikane wong Yahudi. Wong Yahudi. Ini yang disebut Quran wa idza baddalna ayatan makana ayat wallahu a'lam bima yunzil qalu innama antara muftar. Ketika ana ketentuan ayat diganti ayat liya ngene iki sing disebut nasaman. So iku wong Yahudi komentar Muhammad mau gawe-gawe Quran. Iki nyatane tau kiblat madhep Baitul Maqdis saiki pindah teng
Nah ini pulau cerita awal gitu. Masalah ngaji teng mriki boten kados teng Yogyakarta kan awal. Kula riyen teng Yogyakarta ngeten. Saya pertama dulu ngaji di Jogja dan Bojonegoro itu kula ada tradisi membongkar awal ulumul Quran. Ya bahwa ulumul Quran itu harus jadi dasar dulu. Mereka teks Quran itu mengalami berbagai periode. Wonten periode Makkiyah, wonten periode napa? Madaniyah. Dan dari periode itu baru terjadi pondasi-pondasi ulumul Quran. Ya termasuk masalah nasa apa? Masuk. Mergo niki prinsip. Umpama Quran iku ora ana nasa masuk nyoro. Ya nyarane ngoten iki. Quran itu pernah lama ngakui keberadaan Yahudi Nasrani. Dia pernah lama pula akhirnya berhadapan-hadapan dengan Yahudi napa? Nasrani. Menyangkut ideologi, menyangkut apa akidah. Jadi Nabi Muhammad gelor nanti nganti kabudut nanti gelor. Zaman yang Mekah ngadepi tiang cara bahasane Jawa tiang-tiang ngawur, tiang-tiang pokoknya ra cocok nyaduk, ra cocok ngusir, ra cocok kepengin mate. Ning Madinah ngadepi musuh-musuh intelektual, cara sakniki aktor intelektual. Jadi ora njotos, ora mateni tapi duwe logika-logika sing akhirnya Muhammad ketok salah. Akhirnya Nabi sadar luwih ngeri ning Madinah. Mergo ora ana perlawanan fisik tapi ana logika-logika sing nyudutno Kanjeng. Iku koyo nasa masuk dianggap bentuk Muhammad itu pelin-pelan. Muhammad madhep Mekah mergo kangen keluarga. Lah nganti sakniki iki ngoten. Sampeyan dadi kiai, kula dadi kiai sing ngalami ngoten. Orang politik dari kiai tidak peduli masalah kan. Orang politik dari kiai kok politik wakal-wakal. Tak repot. Kue kiai ra kerja dari kiai ngadalah salam template. Engko kerja dari kiai kedua. Jadi nyudutno secara ilmiah itu repot. Sampai nanti kiamat memang satu pilihan tentu akan dipandang secara sepihak oleh ngamat. Lalu kalau bolak-balik kampanye tentang pundi-pundi, kue nak jadi kiai harus prinsip. Nak ibu coro sampean apik ya apik. Kau nak nurut omongan umpam. Ini kau rakar-rakar rumah. Tenggene hikam itu sing diceritakan niku. Walaqad atayna Luqman al-hikmata aniskur billah. Niku hikam tafsir hikmah pada Luqman al-Hakim. Nggih. Kenapa Luqman al-Hakim diarani ahli hikmah? Karena beliau sudah memutuskan ojo nuruti omongane wong, nak ngandani anake, kowe do nuruti omongane wong. Ini kowe nak ora percaya pun jajal. Ini ku tengene cerita-cerita teng kitab Luqman Hakim numpak jaran dituntun anak. Wah khimar jaran dituntun anak. Dari ngomong ning pasar, wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak jaran anake kondum. Ya akhirnya dibalik. Ya sing sing numpak aku sing nuntun. Oh anak digasan. Enak-enakan numpak wong tuane kondum. Ya wis jajal ditumpaki kabeh. Karepe piye? Jaran sitok ditumpaki wong loro. Terakhir nuntun kabeh. Karepe piye? Jaran sitok dituntun wong loro. Dadi akhire omongane wong gak karu. Terus akhirnya anaknya percaya nggih Pak ora karu-karuan. Keliru kabeh. Ya nurut omongane wong ngoten. Lah Rasulullah itu ngalami seperti itu. Beliau diamati oleh orang Yahudi Nasrani itu sebagai rival agama. Gue mau terus. Lah kita ngadepi saniki bingung. Mulane kula niki cerita bahwa sejarah agama melahirkan paradok. Ya, agama melahirkan kejanggalan sendiri itu sudah tua, lebih tua ketimbang umur manusia. Nggih. Panjenengan ngeling-eling Quran iki. Meneh tak terima Gus Dur, terima Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dia menungso. Zaman Allah di keputusan ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku wis nitakno sing jenteni aku ning bumi iku menungso. Menungso tak angkat dadi khalifah. Iku malaikat itu protes. Atas alufiha ma yusifu fiha wa sikut bima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis. Iku ra Allah sing di keputusan Allah piyambak sing ngendikan teng malaikat inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku iku ngangkat manusa tak dadekno khalifah. Sepundi reaksinya malaikat?
atas alubiha mayusidu dia wa yakut bima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad Gusti mosok jenengan damel menungso diangkat dadi khalifah sementara reputasine menungso paling banter nusak bumi wa yakut bima lan mengalirkan intinya apa? Tradisi protes terhadap kebijakan agama itu kuno. Pertama Allah duwe titah, pertama itu pula Allah diprotes malah malaikat. Nah, tambah nak jadi kiai, jadi ulama orang khawatir diprotes Allah di langit bumi diprotes. Pertama Allah mentokno menungso jadi khalifah diprotes malaikat. Lah ketika yang protes dia pancet, mulai dhisik mergo sok suci sok bersih. Angger wong protes mesti mengklaim awake dhewe luwih bersih. Iku zaman itu malaikat lan ngendikan wa nahnu nusabbihu bihamdi kawaluqat. Gusti, padha-padha dadi khalifah lah layak kula, wong saleh kula. Wong kula penggaweane maca tas. Lah akhire apa jawabe ku antik. Ini alamu malah alam. Kowe ora apa. Roh, mohon tenang. Jadi tenggine tafsir Munir diceritakan. Keliru malaikat, itu nganggap sesuatu yang ada sekarang itu menjadi ada. Padahal yang ada sekarang itu hanya akibat. Terus tafsir Munir cerita ini tuh. Akhirnya ini versi tafsir Munir. Tidak semua ulama sepakat. Ini ngaji ilmiah. Ini versi tafsir Munir di Karang Mbak Nawawi Mbak. Beliau itu punya riwayat. Akhirnya Allah menjadikan malaikat. Kowe sok suci perkarane apa? Ya karena kula malaikat Gusti, penggaweane maca tasbih ora tau dosa ora tau selingkuh. Manusa penggaweane selingkuh, penggaweane zina. Terus Allah takok. Lho kowe agak ora asal usule manusa iku nganti zina, nganti selingkuh, nganti dosa, mergo tak kei nafsu. Lah tak kei nafsu mergo doyan mangan sate, doyan mangan wedhus, doyan mangan. Lah kowe tak pedir ra doyan. Akhirnya ada malaikat nantang di jajan. Mulanya ada malaikat tapi elek jenis Harut wa Marut. Dimana terkenal malaikat tapi citranya elek jenis malaikat Harut napa? Wa Marut jenis wa ma unzila alal malaka ini bibabila Harut napa? Mulanya malaikat yang ada elek itu Harut. Jajan. Nggih Gusti. Kula jenengan kei nafsu lah arep dino. Ambil pangeran waktu dikun duwe nafsu. Medhot bumi pertama juga wong wedok patah langsung selingkuh. Lha malaikat lha kok glesek langsung selingkuh. Manusa sing nakal ngenteni tak ulang kenalan kok kowe langsung proses. Intinya apa? Betapa yang diketahui malaikat itu hanya level kedua. Ini jenengan keringaken hanya level kedua bahwa kita punya nafsu karena kita doyan mangan. Karena doyan mangan duwe nafsu. Meskipun akhirnya secara syariat diatur, kowe nak duwe nafsu seneng wong wedok ana syariat itu dinikah. Lah nek jenengan bukti teori itu bener dari Imam Ghazali ngoten. Orang yang ingin menjauhi zina itu jangan hanya sekedar ingin menjauhi karena larangan Allah. Sebab-sebab zina juga harus dijauhi. Misalnya wala taqrabu zina. Aja parek-parek wong wedok sing ora mahram. Aja mangan sesuatu sing ndadekno bira. Lah contoh paling gampang sama tak sih, wono wong berhidung belang, gak mangan seminggu, kira-kira juga pengen dino. Sarang wong masak, gubentuk, gak mangan seminggu, kepengen dino. Artinya, cara pengiran hanya malaikat, orang usah kuwe malaikat, gubentuk wong terminal stasiun, gak tak mangan seminggu, ya rasa pengen dino. Intinya keinginan zina karena manusia kadang didesain doyan mangan. Lah kowe malaikat ora doyan mangan. Jadi kowe gak zina ora perkara saleh. Pancen dia tak takdir ora doyan mangan. Jadi ini cerita lu. Paham ya? Jadi aja lah sampean saleh. Mangan daging wedhus terus kaya TKW ning Arab Saudi. Akhirnya kecelakaan lho. Ya ada kecelakaan, makanane wedhus tak omah ora makrom. Tak soleh-soleh wong rawan masalah. Tapi wong sing gondo nakal kaya apa ora mangan seminggu. Lah malaikat ora zina iku mergo asal usule didesain ra doyan. Nah,
Manusa rawan selingkuh, rawan salah, mergo didesain doyan. Artinya sing dialami malaikat mbek manusa jenenge ilmu level kedua. Malaikat suci ora zina ora salah, mergo ditebir ra doyan. Mulane dari pengiran ini alamu malam salah mungkin ora apa-apa malaikat. Iku mate malaikat ora duwe ilmu sing runut asal usul. Ora runut asal usul. Mau malaikat runut asal usul. Iya, aku wedok gak nafsu perkarane aku ramah. Iku kaya undang-undang pornografi. Kalau wonten pertanyaan, batas pornografi itu kayak apa? Yaitu perempuan itu menonjolkan aurat. Tapi saya nak ditakoki. Wong Irian Jaya utuh. Ambek wong Solo, wong Madiun, Taosan Ketak. Kuwi tertarik. Wong Jawa. Oh, itu kan masalah jayane pengiran. Kalau bolak-balik, uangmu salah kok detek awali. Sing didelok menungso ku ilmu lahir tok. Kalau bolak-balik ngajine Yogyo, tak pinter-pintere menungso mesti salah. Mergo ilmune mau level kedua, level ketiga. Misalnya tiyang kok, mari cawe dulu katokan cekak, mulane aku tertarik. Dadi jajal nek katokan cekak wong Afrika. Kowe tertarik? Artinya selama ini dia gawe unsur kan mergo katokan cekak wong lanang tertarik. Dadi sing katokan cekak wong Afrika, sampean tertarik. Mboten kan Melayu mah. Wong wireng kreteng. Ya sama, kowe ra iso muni ngeten. Taeke manusa ku bagi. Mergo kowe didesain irung kita nak nganggo taeke manusa ba. Tapi nak cara irung kita menantang. Nah, artinya selama ini kowe artinya secara ilmu logika itu darani teleke titik itu barang tinggi. Tidak bisa begitu. Teleke titik di mata desain irunge manusa jadi. Tapi nak irunge titik menantang. Nah, podo ireng weting Afrika, cara Joko Afrika ya menantang. Padahal cara sampean. Ya artinya mulane Allah sering, kalau sering cerita nak ngaji temu di wa huwal ladzi yabda'ul khalq. Allah itu sering bangga, aku itu zat sing ngatur desain awal. Mergo kabeh sing terjadi ku ana desain awal. Ini mau desain awalnya manusa. Irunge manusa nek ora teleke manusa iki. Tapi desain awale irunge iki menantang. Desain awale wong Afrika, anak ora padha Afrikane seneng. Desaine wong Indonesia mboten ten. Artinya sing sekarang kita lihat faktor katokan cetak, faktor ketat iki faktor sing kedua ketiga. Sing asal usule desain pertama ini wau kula bedhe. Wong Solo celananan ketat, kalban ketat, wong Afrika udo. Wong kira-kira rawan dino wong lanang Jawa. Rawan wong Solo kan? Bae wong Afrika iki dolan. Iku nunjukno wong kalah mbek desain awal iku syaratnya wong Jawa didesain gak iso seneng jenis ngoten iki. Ngoten iki. Mulai undang-undang pornografi akhirnya mentah. Mentah kalau pornografi diukur orang Irian Jaya itu pornografi kabeh. Wong blogger kabeh. Tapi nyatanya enggak ada kita merkosa orang Irian Jaya. Padahal itu blogger. Bukan tertarik. Akhirnya sampai saat ini bingung. Undang-undang pornografi bener sekedar cara Islamillah, cara kultural lu bingung dong. Batasnya pakai apa? Apa pakai syarat didelok didesain syaratnya. Dan ini kalau cerita betapa ayat wa huwal ladzi yabda'ul khalqa ternyata mengandung ilmu yang sangat tinggi. Allah itu sing ngatur desain awal. Iku desaine awale malaikat pancen didesain rasian mangan. Dia akibat gak dena. Lah desaine manusa duwe doyan makan akhirnya duwe. Nah, saiki nyatane ketika diwalik manusa paling nakal ora mangan seminggu nyatane ra maksiat. Malaikat tau dijajal sedina wae mangan langsung maksiat. Mulane terus ilmu tasawuf madhokne iku kowe nek ora kepengin maksiat aja mangan akeh-akeh. Mergo piye asal usule maksiat termasuk faktor mangan. Mulane terus wong terkenal tirakat, mesti ciri utama tirakat wong kan ngeduwi pakanan. Mergo awal mula maksiat piye dimulai kok pakanan. Karena orang mangan nak mati, diatasi mangan-mangan sing orang bangkitno nafsu. Mana ngerti tirakat kon mangan sego putih.
Perkara ning iso menghindari nafsu. Iku silsilahe kenapa terus ana pemikiran tasawuf nak mangan kudu sego putih menghindari daging atau usule panjang. Iku mergo maksiat iku mau level kedua. Mau akibat contoh asal usul salah mana. Itu pentingnya sampean jadi nak podo-podo maca Quran akhirnya sampean paham kenapa Allah sering cerita wa huwal ladzi yabda'ul khalq. Allah itu sering awwala khalqin, sering cerita awwala khalqin nu'idu. Sering cerita awalan apa? Cara bahasa sakniki apa? Desain awal. Allah adalah zat yang menguasai desain awal. Nah, desain awal ini yang menentukan perjalanan kita kayak ini. Jadi wong orang seneng Afrika, wong Barat gak seneng wong India, wong India gak seneng wong Afrika gak seneng wong Jawa itu asal usulnya desain awal. Lah yang kita sebut sekarang koyo mari iku nak pakaian ora nutupi aurat, iku mau sing kita sebut. Nyatane wong Afrika ora nutupi aurat yo ora dadi apa. Kuwi ora dadi selingkuh. Paham ya? Jadi iki nunjukno nak cerita Quran yabda'ul khalqa awwala khalqin itu sesuatu yang bener-bener maknanya dikehendaki Allah. Ini sing cara pangeran melekno malaikat ini a'lamu ma'alam. Kowe iku ora roh. Nggih kowe ora ana apa? Ora. Men kula terangkan ya. Wal muradu te perkara kang den kersane kok annahum sak temene kufar iku layat anuna iku ora padha tunduk sapa kufar lil imani maring iman. Walam do'una lan ora padha nundukna sapa kufar usadun ing pira-pira sirai kufar lagu maring iman. Wajana lan gawe sapa ingsun mimpi aidihim saking ngarep-ngarepe kufar sabdan ing tutup. Wa min khalfihim lan saking ngurine kufar sabdan ing tutup. Maksud tutup itu saged tutup fisik, saged tutup kinayah saking ndak bisa iman. Bifatin lan domaidin sabdan. Wa domiya lan domaidin suddan. Sebagian qiraah mboten sabdan tapi napa? Suddan. Berarti waja'alna min bayni aydihim sudda wa min khalfihim napa? Sudda. Jadi kata Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan. Sebagian qiraah ya Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin. Jadi sami wonten riwayat bi fathisin wa dhamira. Fil maudhi ini ing dalam panggonan loro. Fa sayyidina fahum la yusirun. Mongko nutupi ingsun rum ing kufar. Fagu mongko te kufar la yusiruna ora padha ningali sapa kufar. Tamsilun utawi iki la ayat yo muk tamsil eden kelan maneh, muk perumpamaan. Tamsilun utawi iki ayat yo muk tamsil perumpamaan eden kelan maneh. Lisat diturukil iman, krana nutup dalan-dalan iman alih mengatasi kufar. Nah ini versi Imam Suyuti. Wau kan kula mukadimai bahwa ayat ini dianggap tamsil itu versi Imam Suyuti. Sebagian ulama lain mengatakan bahwa ini satu kasus nyata, satu fakta. Ini ku zaman Nabi Muhammad dikepung tiang kafir, ya. Zaman Nabi Muhammad teng daleme dikepung tiang napa? Kafir. Terus Nabi Muhammad diulang Jibril ayat niki. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim napa? Saddan fa'usinahu fahum la yubsirun. Terus Kanjeng Nabi miyos saking dalem tanpa diketahui tiang kafir. Jadi bener-bener wong kafir kok ngarep ditutupi, kok nguri ditutupi. Fahum la yubsirun. Akhir wong kafir gak roh. Maksudnya gak roh pas Rasulullah miyos. Jadi orang kafir pasti sepakat badhe mateni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teng dalem. Dipastikan bener-bener wonten Kanjeng Nabi. Ternyata teng dalem wonten Kanjeng Nabi beti dina. Badhe niku Kanjeng Nabi disukani ayat niki kalian Jibril wa ja'alna min baini aydihim napa saddaw wa min khalfihim saddan fa asinahu barum napa Nabi miyos. Ketika miyos esok-esok wong kafir hanya menemukan Sayyidina napa. Niku terus terkenal tenggene cerita niku. Tapi cerita niku betul tragedi. Jadi sampean cerita iku muga-muga ora bener. Cerita niku betul tragedi nganti sakmane. Ini ku cara versi Syiah. Nabi sempat menunjukkan ngeten, ya Ali. Ini iki sing ngaji ngertos, ya Ali. Atardo antakuna indi biman zilati Harun bin Musa. Ya Ali, kowe apa seneng umpama posisimu kaya Nabi Harun dibanding Nabi Musa. Atar doya Ali antakuna indi biman zilati Harun min apa? Musa.
Memang Kanjeng Nabi sempat selimuti digenteni Sidina Ali. Nak cara tiyang Syiah nafsiri sause Kanjeng Nabi sing mimpin kudu Ali, mergo Ali lah sing diplot Nabi, sing didhawuhi Nabi, sing genteni Kanjeng Nabi. Yaiku kaya Nabi Harun kon genteni Nabi Musa zaman Nabi Musa munggah teng Gunung Tur Sina. Jadi Nabi Musa ngendikan ukhlufni fi qaumi. Ya, Nabi Harun dikan genteni teng kaum. Sebab itu diakini bahwa kepemimpinan Abu Bakar, Umar, Utsman adalah gasapan. Pemimpinan yang ilegal. Dia anggap merebut kepemimpinannya Ali. Kepemimpinan Ali dianggap untuk citae Kanjeng sudah diterakhir. Jadi tiang-tiang Syiah, Khawarij kepengen mateni Abu Bakar, Umar. Makanya akhirnya mulai Abu Bakar, Umar, Utsman ngalami tragedi matine kabeh dibunuh. Kulo niku ngaji memiliki mun kulo istiqoroh, banyak saya harus ngaji dengan cerita yang agak tegang karena ya tadi sejarah Madiun, sejarah Ngawi itu sejarah yang dulu lamanya kuat itu karena kuat menghadapi risiko. Jadi saya ngaji di sini beda dengan cerita. Jadi ya kita sih, kulo untuk firasat memang harus cerita kayak gini. Akhirnya ngalami lumuran darah, pasca Rasulullah kabur. Semua sahabat itu mati dibunuh, mulai Umar mati ini dibunuh, Utsman dibunuh. Bahkan Alinya akhirnya mati ini dibunuh. Mengalami tragedi. Gara-gara pembunuh-pembunuh itu merasa sah juga. Mergo wong cara Kanjeng Nabi sing ngenteni Ali, kok Abu Bakar mimpin, kok Umar mimpin, kok Utsman mimpin. Nah wong ilegal mimpin rasa kudu dibunuh. Wakil malah tragedi. Lembut akhir wonten tragedi ngantos samanti. Zaman Saddam Woso atas nama pemerintahan Sunni dia bantai tiang Kurdi sing Syiah. Saat ini teng Irak sing Woso Syiah bantai pemerintahan apa? Sunni. Ngantos kemarin Irak juara Asia mawon kaptene rawani mulai juga tetap khawatir dibunuh. Buat ini kalau cerita serius. Sebab ini kalau anggota tahajud matur teng pangeran. Kalau nu nganti tuwek lah ana dadi kiai tenan. Mergo resikoné dadi kiai tenan. Ini biasanya tukang nyalahno wong liya. Nak nyalahno dia akibat seneng paten pinam. Lan jenengan kudu matur nuwun di kiai-kiai sing lucu-lucu kados Gusdur, kados kiai kula niku. Bapak kula mboten nate ngomong guyon. Lah, para tokoh-tokoh agama teng Indonesia kados Basim Asy'ari, kados Wali Songo dan itu milah mboten ekstrem. Jadi Sunan Kalijaga mulai wong wayang sampai wong ketoprak gitu. Semua kiai Jawa itu punya silsilah tidak anti maksiat teman-teman. Tapi tetap tidak melakukan, tidak salah paham, tetap tidak melakukan. Tapi tetap tidak anti. Karena resiko merasa benar, dia kita tahlil tidak ngalalo dari wong. Jadi gue niat benar, tapi akibatnya mau wong yo halal darah. Nah itu yang dihindari oleh ulama-ulama mergo trauma sejarah riyen. Angger wong ngrasa bener duwe akibat ngalalo dare wong wong. Nah niku resikone ngrasa bener niku. Mulane Quran wanti-wanti fala tuzakku anfusaku wong aja ngrasa bener tiyang. Ya, mergo ngrasa bener duwe akibat nyalahno wong liya. Pada level ekstrim ngalalo dare wong liya. Nah, level ekstrim ini yang sekarang terjadi di Timur Tengah. Kasus Sunni Syiah, sama yang paling panas yang Palestina. Hamas itu sinten, dia partai Islam. Al-Fatah dia partai Islam. Saat ini saling mengobu karena merasa benar sendiri. Kalau nanti diceritakan zaman Kartosuwiryo dan kepengen di negara Islam. Jadi itu dikenal DIY Darul Islam. Ini pun anggap JNO Ansor dan Lubang. Mergo Islam kok rawani di negara napa? Islam. Nah, akhirnya korbane ora wong kafir, wong Islam bisa disembelih. Wong Islam gak trimo mergo NU fatwa di ibu kok. Akhirnya dibuang bersama tentara yang numpas apa? Di ini kok. Ada kita ini trauma dengan sejarah, betapa merasa benar secara ekstrim itu melahirkan tragedi-tragedi yang secara ekstrim pula. Sebab itu kasus guru pulau Kiai Maimun, kasus tokoh-tokoh besar rata-rata minat bukan ekstrim. Mereka ekstrim dia akibat taklilut ngalalo sebenarnya wong.
Tapi rata-rata kiai-kiai ini masih soleh lah, seneng lucu-lucu mawon guyon. Kiai-kiai NU itu juga seneng guyon. Ini bukan guyon uraan boten, trauma. Trauma betapa pilihan Islam ekstrem ngelahirno mudah ngalalo darahe wong liya. Mergo tahu trauma zaman itu kula balik trauma zaman sahabat. Umar mati di pateni, Utsman di kabudute dipateni. Ali di kabudute napa? Dipateni. Terus terakhir Sayyidina Husain yang putune Kanjeng Nabi, kabudute di napa? Dipateni. Terus ngelahirno Syiah nganti sak mangke. Wis sumpah terapai Syiah, aliran paling bener di Syiah. Nganti sak niki. Nah, terus wonten NU teng Jawa. NU itu satu tradisi Islam sing ngakui tradisi. Wong ning kuburan ora darani sirik, wong percaya akeh ora darani sirik, percaya keris ora darani apa? Itu ada, cara akidah juga, wong NU itu ada juga. Mulane cara Wahabi nek tidak akeh, sampeyan kuburane Kanjeng Nabi suwe-suwe ora. Iku dianggap sih. Nate-nate kasih ana rasane. Benar ada wakil nggak keren, ini biaran Kanjeng Nabi suwe-suwe, pemerintahan Wahabi asal betul. Betul ya tapi kiai NU ya rabi itu. Daripada dihukum sirik terus anggur wong tukaran. Mau perkara saling memponis, saling merasa benar. Akhirnya dibela. Tapi dibela jadi resiko wong nggak kadang sirik tenan, dalam percaya keris tenan, tapi percaya apa? Ya repot. Tapi yang jelas pilihan ulama sekarang itu berangkat dari trauma. Ya, berangkat dari apa? Ya, sama pikir tak mampu. Ketika DITI kependekan negara Islam, akhirnya perangnya ya ada di dua, ada tentang. Nah, ketika gerakan ada yang merdeka kependekan negara Islam yang ada, ujung-ujungnya perangnya ya ada orang Islam yang bang rata-rata TNI Islam atau kafir. Mulanya akhirnya kasus Basim Asari, Gus Wahid Basim, ngantos Gus Dur, ngantos Sakmangke. Rata-rata itu kok milih yang rame-rame lucu-lucu. Kasus tukaran PKB, PKNU kan tukaran partai, kan paling daerah-daerah sendiri loh, teman. Jadi sendiri rame-rame teman. Partai Islam yang P3, PKB, PKS, wah rame-rame. Tak lumayan, timbang perang perkara kepentingan negara Islam sifatnya kita. Atau partainan kan rame, daerah-daerah sendiri loh, kan seni loh. Akhirnya bakal kain ma'arif kan pun. Kalau bersyukur bagi orang Islam Indonesia, maka satu kebenaran diperjuangkan di berdidikan rame. Nah, misalnya ini partai kabel, oleh kampanye ada artis. Padahal kabel dari kita tegakkan syariat Islam. Tapi kampanye nggak ada juga, syariat Islam itu juga. Nah, itu sisi-sisi keberdikan dengan Indonesia. Tapi harus sampai syukuri, karena lewat baju ini pula mereka tidak mudah tahlilus dan tidak mudah nalalo darah wong li. Nah, partai-partai Islam yang kita perjuangkan syarat Islam, Islam tertinggikan terapa, tapi tetap on artisnya. Juga syariat Allah Islam. Dan ini pentingnya ngaji di ulama. Jadi artinya diingatkan lagi betapa pilihan-pilihan itu dari trauma sejarah. Ini Indonesia Belambak ada trauma ketika DITI kepengen Jawa Islam jadi tradisi. Ketika GAM kepengen Jawa Aceh, negara Islam dilahirkan apa? Nah, apalagi kita trauma zaman Sayyidina Umar, zaman Utsman, zaman wong kula nganti sakniki mawon kula ora kiai kesenan. Niku yang seneng kula mawon. Nggih ngoten pun nek jenengan putus napa kula nurut wong wani mati. Lalu cara dituruti lah, saling bunuh-bunuhan kan. Zaman pikir presiden melahirkan pasukan berani no. Mati. Itu kan ngeri. Artinya ngeten, pulau jenengan lebih syukur jadi Islam Indonesia karena tidak mengulang sejarah, mudah ngalalo daerah wong li. Itu yang terjadi sekarang di Irak, di Palestina. Islam Indonesia itu lahir ngambil garis model Wali Songo, yaitu tidak melakukan konfrontasi, tidak mudah memposisikan orang lain sebagai lain.
Dan ini penting mulai ngetat. Mereka ketika Rasulullah satu itu pun semua khalifah itu tapi itu dibunuh. Sing bunuh ngerasa sholat. Mereka ngerasa kepemimpinan Ali itu kepemimpinan sing wajib diperjuangkan. Lah sing gak Umar ada Abu Bakar. Mulane Utsman gitu. Mulane kalau bolak-balik masuk, Sayyidina Ali sahabat paling pinter, paling ratus. Mulane sampeyan itu kaget yo Gus jadi presiden ratus. Dia wong pinter nak mimpin ratus. Sayyidina Ali pinter-pinter sahabat, dilakopi anak Madinatul Ilmi wa al-Ilmu babu ketika dengan Nabi aku kotane ilmu, pintune ilmu ning Sayyidina. Tapi mau pintu ilmu dene ora tau dijak, klira-kliru. Engko pinter, wong pinter wae ada fantasi dhewe. Nah, fantasi dhewe iki sing akhire sepihak. Lan cara pakar-pakar psikologi wong jenius itu cenderung punya keanehan-keanehan. Sayyidina Ali wong jenius mimpin. Ya termasuk paling ketika untuk sahabat takok ya Ali, ketika Umar mimpin sukses, Abu Bakar sukses, Utsman sukses, tidak ada pertentangan antar umat Islam. Ketika jenengan mimpin mentukaran berdiri diri. Ali kan tukaran juga Muawiyah kode Islami, dari itu tukaran di Sayyidah Aisyah kode apa? Islam. Sayyidina Ali dene ora sukses tapi jawab. Kowe ora bae. Ke zaman Abu Bakar mimpin rakyatnya apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin rakyatnya gendo-gendo kaya kowe. Ayo nanti saya terkenal nih. Agar orang dia ira sukses jawabannya nonton. Nah barang ini kok sukses. Kita santri ini pinter-pinter kaya. Nah jenang dia ira sukses. Santri ini kok kue. Nakalan. Itu tidak ini terkenal wong sing paling nganggo logika di sini. Tapi beliau sering ngalami tragedi-tragedi perang internal. Lah perang internal ini pula saiki menjangkiti nganti saiki wong Islam. Tapi teng Indonesia itu harus jenengan syukuri perang internal orang ngasih tahlil juga mau terima partai ra adu gembira. Adu gembira ana konflik internal ya adu MLC Munas luar apa? Ya. Kan ringan. Timbang kasus teng Irak zaman Saddam Hussein presiden terus wong Kurdi dibunuh secara massal. Iya betul. Saat ini baru mesti aku atau tajam ya mbak dihukum nomor kan? Tapi dari cara dong, paling yang gede gustur bid'ah, gustur sekuler, buat sing semua gustur wali sekuler kan ringan terus, wali sekuler kan ringan. Kalau ringan sedang, dan kita kan sudah ringan, baik-baik saja, benar-benar. Yang buat sing gawe Islam itu kita tuh banyak badhe-badhe, tenung itu kabeh. Model itu wantik Islam ini. Wah, aku terkenal poligami wantik. Kok gue di Jepri Al-Bukhari. Indonesia itu rapat alim kayak pulau itu jadi kiai Jepri Niai. Sopong ngeweran, gaul Islam Indonesia. Tapi harus sampai disyukuri. Karena selama masih jauh ini tidak ada ekstremitas. Jadi para polisi itu syukur bergaya Islam Indonesia. Nah, nyatanya setiap kali kepengen negara Islam, pilihannya yang melakukan bom bunuh diri dan sebagainya. Sedikit saja. Kelompok tertentu yang ingin mendirikan negara Islam itu rapat pertama melakukan tindak tetap. Dan ini kalau cerita sejarah ya, saya tidak dalam mengimana siapapun, tidak ada yang mengakui siapapun. Tapi ini cerita sejarah mulai dulu orang yang memaksakan sesuatu tentu akan melahirkan bukan macam. Ini harus jadi pelajaran. Kita tidak menuduh siapapun, tidak memponis siapapun, tapi berangkat dari sejarah. Betapa kebenaran yang diperjuangkan secara ekstrim akan melahirkan tragedi. Itu kayak zaman wong Khawarij. Wong Khawarij itu anti Sayyidina Ali. Wong Syiah pro Sayyidina. Tapi pikirannya kok ngono. Pokoke sapa wae sing gedeng Ali halal darah. Akhirnya terjadi ya kok sampean soal sing semeneng Gustur, kemudian Gustur awas. Sing semeneng yo ngoten. Jadi sing gedeng sing seneng Gustur kita. Sing gedeng dia ekstrem itu boten bener. Orang tentu tetap punya sisi positif, punya sisi apa? Dan itu wajar saja. Nggih, wajar saja. Pidato paling bener pidato ngelepas wong mati niku. Wong kudu anu ngelepas wong mati. Dimugi amal saya ditompo, amal anake ditepuk.
ora penak. Jadi kan ana apa sing janggal iki amal ati iki tok apa amal eleke apa? Selesai. Tapi orang ngadepi apa karep pemilu salah kok wis mbok hitung. Orang itu mau itu duwe kaapi. Dipahami kula balik-balik tengah sejarah Sayyidina Ali mendani Kanjeng Nabi saat dikepung wong kafir iku malah lahirno tragedi. Mergo secara versi Sayyidina Ali sempat dingendikani Kanjeng Nabi kowe iku dimandirati Harun minmu Musa. Wong Nabi Sayyidina Ali itu orang kedua setelah Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya Nabi Harun adalah orang kedua setelah Nabi Musa. Itu terus dikenal ini bahasa-bahasa yang berlebihan. Nanti saat ini jadi kelompok si asing ekstrim. Pokoknya nanti gak berbau Ali, orang tahun ini. Dan ini mulai pentingnya ngaji Quran. Kita kembali pada Quran. Quran itu rawa Sayyidina Ali, rawa Abu Bakar, rawa Solihin, atau Dolimin. Ini Quran rawa PKB, rawa PKNU, rawa Solihin, atau Dolimin. Jadi kita ada partai Solihin, ada partai apa? Kita Solihin itu warga, Dolimin general. Itu partai asli Quran tidak aku ini. Partai Quran ya, nawa yukul muslimin, namun ini ya apa yukul. Yang kok orang partai muslimin, nawa lah yukul muslimin. Jadi gampang kan, partai muslimin atau muslimin, Solihin atau apa? Dolimin. Itu gampang kan. Nah, ben gawe gembira kok partai Solihin, partai apa? Dolimin. Macam yang pun gaweane menungso. Kelompok mulai si Mu'tazilah ini partai itu kabeh gaweane napa? Lah gaweane menungso itu anut fantasi sejarah zaman dhisik. Ya anut fantasi sejarah zaman dhisik. Niku wong sing berlebihan meneng Sayyidina Ali terus berpendapat Ali itu koyok Nabi Muhammad. Itu sing gendeni sah Nabi. Akhirnya Abu Bakar dianggap enggak, Umar dianggap enggak. Contoh teng Jawa ngoten niku. Wong sing percaya nasab kiai kudu Gus. Ajane ya apik dari segi percaya Gus ya. Engko ora ana kiai udah kiai ku gak untuk rai kiai. Tapi nyelakakno wong akeh. Ribuan kiai jutaan ora ana kiai. Gara-gara pendapat itu terus potensi wong sing ora ana kiai dadi kiai rasa. Jadi sawangane takzim tapi nyelakakno wong akeh. Lho kula sering dilem ngalim tiyang. Gus Dinan kok ngalim ngeten. Tapi ora seneng mbok ngalim. Maksudnya piye? Lah syarat kiai ngalim yo kabeh ada di kiai wong ngalim jarang. Rakyat itu butuh kiai sebanyak-banyaknya. Rata-rata orang ngalim. Syarat ngalim mah kiai entek. Gus sing ngalim ora dianggap kiai. Mane syarat itu ketat-ketat. Jadi kiai yang mulang Quran, mulang persolatan wis kok repot. Mereka tambah syarat itu ketat, tambah liane gak mlebu. Resikone syarat ketat kan liane mboten mlebu. Kaya wong Syiah nyaratna pemimpin kudu turunane Kanjeng Nabi. Terus anu ya. Mulane Syiah pengiran jenis Syiah Imamiyah. Syiah sing nyaratna pemimpin kudu turunane Kanjeng. Nah, akhirnya materi wong akeh yang sing potensine mimpin tapi gak turunane Kanjeng Nabi. Ya asik. Mana kalau senang ada SPJ presiden, Habibie presiden. Ya memang kita ikhlas lah Indonesia itu dipimpin Megawati karena memang anaknya Soekarno. Tapi juga kesiapan ikhlas saat dipimpin Pak SPJ, Pak Habibie. Ben sunnah itu bareng. Kita tahu orang sunnah mulia no anak presiden. Ya sunnah ngergani orang yang anak presiden. Ya terus kiai kan yono kiai top yang orang anak kiai. Yono kiai top anak kiai. Jadi loro-loro ini tinggal kan malah enak. Jadi memaksakan sepihak, malah tinggal ngelok tiang. Ini kalau panjang pulau yang ngaji penjejak yang jadi awal kita memahami Quran itu berangkat dari sejarah di Turono. Ini aku koyok zaman peristiwa-peristiwa yang dialami Kanjeng. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sebagai tokoh yang suci, itu kadang menghentikan ditafsiri orang setelahnya. Ini termasuk menghentikan anak. Ya Ali amatardo antakuna inti biman ilati Harun nama min. Jadi tragedi sejarah. Malah wong yang berlebihan tentang Ali nanti berlebihan nganggep liyane di Ali dianggap Syiah dianggap ngomong sing ora bener.
Mun kula terusaken. Wa tawanan ku padha iku alih ngatasi kufar antar kaku. Ana ta meden-meden sira wong kufar kita sikil hamzah. Kelawan nasib hamzah loro wa idalisania dilan endi sing kedua alifan alif. Wa tisili halam nasil alifan. Wa idkhali alifin lan ngebor alif benal musahalati. Ing dalam antarane sing digampangno wa ukra lan sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhali alifin benal musahal. Amlan tunjur humono ora meden-meden sira kumeng kufar. Wong sing wis dicap kafir iku tetep layu minulai ora bakal iman sapa kufar. Ini ku cara Qur'ane kota mawa ala qulubihim napa wa ala samihim wa ala absarihim. Inama tunjur amistine iso meden-meden sira ayam haud semanfaat apa ing garu ka oleh meden-meden sira. Man wong kitab akan anut sapa man adikra ing Qur'an ayat Qur'an ing Qur'an. Peringatan Qur'an mau manfaat ning gone wong sing mentale kepengin anut Qur'an. Wa khasiyalan ubi sapa man ar-rahmana ing Allah sing Rahman. Bilwai ing dalem wektu kok. Ora didelok wong lah tetep takwa. Utawa ora iso nyekeni Allah langsung tapi tetep takwa. Khofa tegese sapa man ing Allah walam ya rabbi hal ora ningali sapa man ing Allah. Fatasyiru bi maghfirati wa ajrin karim. Mongko nyeneng-nyenengno sira ing man bi maghfiratin lan ganjaran wa ajrin bi maghfiratin kelawan pengepuran kelawan maghfirah wa ajrin lan ganjaran karim ingkang luhur. Wa ajrin karim al jannati uswah. Inna ta'ala ingsun Allah iku inna ta'ala ingsun nahnu ya ingsun Allah iku mesti iku nguripno ingsun al-mauta ing pira-pira sing mati. Tak uripno libasi krana sak. Wong sing mati iku sebenarnya uripno Allah. Wa nafsu lan nulis sapa ingsun silawul mahfud ing dalem mahfud ma ing perkara. Qadam kang padha nglakoni sapa ngakeh hayati ing dalam uripe wong akeh min khairin saking apik wa karilan al. Li jaju alaihi supaya diwales sapa wong akeh alaihi ngatasé ikilah mafat. Dadi kabeh amal sing diwales. Terus wa asar lan yo bekas-bekase kok sunah wong akeh. Mate te perkara ustunna kan dite sunah apa bima badhe sampe wong akeh. Jadi ku sampean saling amal apik terus kemudian melahirkan tradisi sing apik ini ditulis ganjarane ngaten dina napa kiamat. Baiknya wong sing elek dan melahirkan tradisi elek untuk siksa untuk dosa nanti dina kiamat. Ini napa wa ata tapi mantan sunatan hasanatan fala al-ajra wa ajman amila biha ila yaumil kiamat. Tapi di waliane wa mantan sunatan sayatan fala al-ajra wa ajman amila biha ila yaumil kiamat. Nah, mulane ngaji ngeten iki ngoten. Kalau ulama dulu punya tradisi ngaji. Mulai Sunan Ampel ngaji ngeten iki mulai Sunan Ampel. Ngaji itu kudu wonten kitab. Kok ora ana kitabe nggih sepihak. Ya akhire duwe omongan sing pendapati pribadi. Cara bahasa Inggrisnya subjektivitas ngalami pendapat apa? Itu harus ada sunnah yang hasan. Sunnah syariah di wonten. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, ngendikane ulama, nak ana wong mateni wong. Iku hal qabil melok dosa. Mergo awal wong sing mateni wong sinten kok? Qabil mateni. Nak ana wong lakoni apik, wong dhisik pendiri kados sing damel masjid niki napa ulama iki nyentuh. Mergo Allah nulis wa naqdu ma qaddamu napa wa athar. Jadi peninggalan itu, peninggalan apa? Ini disebut Nabi wong sing nglakoni sunnah hasanah, dekne dikaringi ganjarane dhewe lan ganjarane wong sing nglakoni kaapian mergo anut dhewe. Ini disebut ila matabnu adam ing foto Allah amaluhu ilamin salatin sedekatin jariyatin awil min tafaudihi awalatin sholihin ya. Itu berarti man amila dia ila yaumil. Jadi ini dimaksud wa athar. Cara Jawa peninggalan. Wa kula saena saben-saben perkara. Nafsuhu bi fi'lin yufasiru. Utawi nasabe kula saen bi fi'lin lan fi'il yufasiru kang nafsiri apa fi'il lu ing yufasiru kang nafsiri apa fi'il lu ing ikilah fi'il sing nasab. Asena ngetung sing ing kula saen. Dobat nahu sing ngitung-ngitung ing kula saen fi imamin dalam buku. Ya fi imamin dalam buku mungkin kan jelas. Kitab tegese kitab bayin kan jelas. Wa kitabun bayin Allah usul mahfudullah. Ini diberi kemauan. Ada pulau nyuwun kalian jamaah mriki terus
yang tidak hafid pun bisa ngaji. Cuma kalau bantu tak hafid ngiling-ngiling hafalan. Kalian ini pulau balik matur kan Jogja. Piye wae zaman Wali Songo nak pujian maca Quran angen-angen apa? Sama. Terus kula namung bantu. Piye wae awal Quran diturunno biar baru napa ayat. Kok lewat angen-angen makna niku jenengan saged takwa. Kula teng budi-budi kampanye. Sing bedakno Quran ambek ilmu umum namung sitok. Jadi Quran ngakoni iman mbek Allah. Liyane ini sering ilmu ini tinggi. Kalau contoh akan di 3 mawon. Misalnya Allah cerita, wa wallazi ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Allah itu zat sing nguripno kowe. Lan Allah itu zat sing mateni kowe. Lan Allah zat sing ben nguripno kowe meneh. Sing mari beda nyebut Allah niku tok. Ketika kamu tidak nyebut Allah, itu jadi ilmu alam biasa. Ada kehidupan, ada kematian. Ya, tapi kan gue jadi paham kalimat, jadi paham ateis. Sing ngrangakoni keberadaan. Mulane Allah barang sepele ya, aku nyebut Allah, nyebut dhamir Allah. Kabeh Quran iki nyebut dhamir Allah. Mergo sing iso bedakno kata Allah. Misalnya wonten malih. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan. Iku nyebut Allah. Allah itu zat sing gawe kowe mulai cilik lemah, bar lemah kuat, kowe dadi ABG dadi gaul kuat. Bar kuat wis tuwek rentan meneh. Tapi disebut Allah sing dadekno kowe lahir, Allah sing dadekno kowe bayi, Allah sing dadekno kowe kuat, Allah sing dadekno kowe lemah meneh. Ada kan tak nyebut Allah, ini jadi ilmu sosial biasa. Ya ada proses kecil, kemudian besar, setelah besar orang ya rentang. Tapi kan tidak mengunsurkan itu faktor Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing beda orang Islam yo ngate iki, kuwi tok ngakoni kabeh sing terjadi faktor Allah, si tok ngakoni jenenge hukum alam biasa dianggap siklus alam. Ya. Wala Quran mah opo barang sepele disebut Allah. Misalnya wallazi anzala minas samaa'i ma'an. Ya Allah itu zat sing nurono banyu saka langit. Tapi nek mbok bacano, air hujan turun dari langit. Nyimpen selesai. Wis suwe nek hujan turun ngono kok. Wis suwe nek tak cilik kuat untuk tuwek meneh wis suwe. Wis suwe nek wong gara-gara ya mati. Mulane sampeyan maca Quran krasa, nek tiyang alim maca Quran krasa. Sing bedane nyebut Allah itu tok. Makane iki disebut ala dzikrillah tatmainnun. Pada akhirnya sing darani iman itu nyebut Allah niku. Kemudian nyebut Allah di teoremi, di syariat ora sing di lembaga. Ini jadi toriko, jadi ilmu hakikat. Sakjane nggih mboten perlu di lembaga. Asal wong imane tenang roh apa wae tentu terus eling Allah. Mereka bahasanya alam sederhana, ada kehidupan, ada kematian. Tapi yang sampai ateis dengan bahasa itu sampai ateis. Dalam Islam itu Allah lah yang menciptakan kehidupan, Allah lah kemudian yang menciptakan kematian. Paham? Ini pentingnya ngaji. Sebab itu tengene Quran setiap peristiwa mesti wonten marja. Jadi ku nyebut kata Allah. Tahu wonten dhamir sing balik teng kata lambane ning Allah iki lho sing kudu tumancep ning ati. Jadi sing disebut ning ngriki fa usribat makna domirisani, fa uribat bil hanidin alham. Jadi nyebut Allah wis tuampur teng ati. Mulane ngendikane ulama-ulama hakikat mara'aitu syai'an illa wa ra'aitu muhati. Aku ora tau delok perkara kecuali aku delok Allah ning kono. Misalnya kata pulau, delok awak pulau piyambak kok iso ngaji dikersane Allah, delok sampean ngaji dikersane Allah, delok apa wae diunsurno itu kersane Allah. Sehingga delok apa wae padha karo delok kekuasaane Allah. Mergo ketika Allah itu hilang, kita ateis. Iku mau misalnya sampean cerita, kenapa ada hujan? Ya karena ada proses penguapan air laut, kemudian air laut menguap jadi mendung dikirim angin jadi hujan. Tapi kan kalau menurut ilmu IPA kan gak nyebut unsur jenenge Allah. Lah Quran ya ilmiah ngakui proses penguapan, proses pengedaran lewat angin ngakui, tapi nyebut kata
Allah. Misalnya wallahul ladzi arsala riyah fatuti rusaha dan fatukna bila baladim. Allah lah zat sing yursilur riyah, sing melepas angin fatuti rusaha dan nah bedane juga disebut Allah itu. Paham ya? Dan ini penting kalau terangkan sampeyan nganggep lho Quran kok ilmune kadang biasa lho, kakak urip mati, kakak angin dikirim kon ngirim mendung. Tapi penting nyebut Allah itu beda kita mbek ateis. Nah, mulane nek Quran nyebut domir terus. Wa nasubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu ta'in ahqainahu. Nah itu bener tengok. Di wong kabeh ditulis apa sing dadi amal. Tak tulis aku ngendikane Allah. Mergo ngomong nyebut Allah kowe kok ngomong sing ragu kok. Titik ketitik Allah ketara. Lah sing ngetarno itu apa ora jelas. Mun titik ketitik Allah. Lah itu sapa sing ngono itu sapa tinggal. Lah jelas. Itu gale ngabar umum ada kehidupan tentu kemudian nanti ada Iya, ana nom kepen itu kan tua mati kan. Sampeyan kulinakno nyebut Allah. Aku wujud krana Allah. Aku urip ya krana dikersakno sehingga tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ya mergo lillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu saya mau di antara alhamdulillah yang nama wa ta'ala ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarika rasulaka Muhammad dan rasulullah alaihi ayatika yu'allimu kitab wa innaka antal azizul hakim. Ya hayyu ya qayyum anta qayyum samawati wal ardi wa fatiruma ajil anna al-bika ya Allah hatta naraka wa nara qudrataka wa nara ismataka hatta la nara wa la nasma'a wa la nubsiru illa bi hadhihi kalimatit thayyibah kalimatun aquluha ma ikhwanina muslimin wa kalimatun nashhaduka ya Allah hatta annana nusyahida annahu la ilaha illa anta al-fa'alu lima yurid. Allahumma barik fi ta'limina wa ta'allumina wa kasbina wa ikhtiyarina barakatan natawassalu bila ilaika ya Allah wa barakatan nahtadi bi hadi rasulika Muhammad hatta nakuna ibadan laka wa ibadan ilaika wa ibadan bika ya Allah ibadan ya wa ta'ata bi sunnati rasulika Muhammad rasulullah alaihi wa ayatika yu'allimu kitab wal hikmah wa yastina ka antal azizul hakim. Ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ya hafiz ya wahhab ya wahhab ya Allah ya syahid ya wakil ya hafiz ya wa anta wakiluna wa asimuna ya wa hafizuna min kulli al-afati wa sallam ilahana anta somatu hasbuna kama ya Allah rabbana atina ya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Mas, sebenarnya gini kan itu. Iya, itu udah 29. Tadi malu.